Musuh sendiri so balikan. Oh, the toxic. Terus piye pe tanggapanmu ngono piye pe? Mbok ra urus aku. Lebih tuh wis pacaran wis ana setahun ya. Tapi aku gak moro. Cuman. Deh. Piye to? Saya moro nang ndi kudu ae. Kudu marane omahe lho ya. Enggak kan apa lagi berduka ta mbae meninggal. Ndi ngene. Dikabari iki pas. Iya salah sini aku. Ojo toksik. Ini ada sensornya. Iya bakal lah. Terus. Ya wei kudune mayat temen iki. Mayat. Dore mbek gak moro piye to cah iki. Wis sampe. Ora RW. Berarti ya pangkat acara pitung dinanan ya. Kulhunan. Pitung dino aku. Rono bali. Mbek acara. Cacah mang cacah tak kita emor apa? Terus aku dibel, padahal aku segena. Jalan? Padahal aku segena. Lek bayi meninggal. Dibel karo cacah kantor tuh. Oh. Depi solmat pun. Depi anjing. Sempet pernah apa deketan tuh? Awakmu mbak Depi? Cita, beh, moso tuh sampai wani-wani ini ngomong ngono. Ma, jalur balian. Bahasannya piye? Iya bos, gak tak balik sih. Moso? Oh, kan gak moro tuh. Uh-huh. Terus bareng. ditarik tuh cate. Sebenarnya ngecat nih. Piye? Kecewa deh. Wah, moso jauh tulisannya nu kecewa ngono. Gitu. Nah, gue lah. Ndang, padan. Harus mah. Tak chat, tapi tak buka. Aja. Eh, oh ning dhuwur kena dek tak didelok. Dewe. Kena guys, wis ilang. Oh, papmu konangan e papmu. Piye ta? Ora piye to, Mas. Enak chat e gak? Enak wae iki. Kayak lobatnya yang enggak enak. Ya nang sik tak engko ben muncul tiba-tiba. Ya enak, Mas. Ala gaya-gaya sok gak online. Piye ta? Enggak, kok buka lah maksudnya. Kan notif metu lah. Tapi aku centang no loro ae to. Sing ben gak iso dibuka aja Mas Hasib. Oh, heeh. Buka berarti wis enek putih-putih. Heeh. Jadi gak langsung biru langsung. Heeh. Tadi warai aja goblok. Heeh. Eh, enek ini pengaturan. Pemu yang di pe. Tapi kemar. Kan BA bi. Kelupi. Metu notif. Aku mau delok ya aku. Tah, ya Allah, sakniki. Ya gitu.